nggawa strapless ki arep go ngapa. Iki kita anggo turu. Aku turu kene ora anggo strapless kene ora iso turu. Eh dora nyandak pikiran. Pahit. Gagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Oh, Prabu kula lho ajare. Wis diaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mah. Disalep. Iya. Senopati kok durasen kaya ngono. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Antar si aku bali ya. Iya, yang ngatos atus. Aduh. Mingunnya nyangoni. Entah sini aku balik ya. Yo, Mbak, hati-hati. Pusoko penyangat dien pancen isi ceto papane tak gulekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara. Yayaji, kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Miyang Jimat 5 Sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten durat maka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Miyang Jimat 5 Sada. Werkudara. Ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh. Yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus Kelima Sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo Dimas Werkudara upama malinge iki mau kecekel. Miturut Werkudara apike dikapake. Nggih, miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbok aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit, utang getih, utang nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen, pira kae kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus 5 Sada wekasan Ngamarta ketaman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban ciladan. Tegese piye? Upama lho iki upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara ngenggoni tembung sama beda dono dendo lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura. Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus 5 Sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling sia dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sagu. Yen sagu tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno, sing nyolong pustaka Jamus 5 Sada Abimanyu anakmu Tanjung Anom Werkudara.
kanggu bersasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klima Sodo Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhak. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kosek to. Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh Nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kawan Siadi ento ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sodo kuwi Abimanyu wis saiki menyang Abimanyu Patenono. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu semprono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sodo. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mulane tu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggere-anggering kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sendhe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna wonten paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nendi-endi teng tlecek ya ta? Inggih. Nendi-endi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yang mancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yang to Siadi ora iso ngelingake karo Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Gone nyolong pustaka Jamus Lima Sodo nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu. Wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Yayi, Koko Prabu. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kekiatan menapa-menapa Koko Prabu. Krana sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjung Anom ing Klangkawati pun Abimanyu ingkang
wantuna nyidro pustaka jamus miang jimat kelima sada tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng waja kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu kados pun dilalampan menika yayi nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayane menungso kang bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakating lelampan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi ang lampahi. Mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bila samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun. Eh, menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Kunun sewu. Menawi paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Raka ing Durawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ing putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu, kula enget kula nate angudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Akarya Loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakang lintir ke Prabon Ngastina kejaba mung sira kulup Abimanyu. Tumunten kathah pangudang, pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu ngripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar ke Prabon. Koko Prabu, menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang Raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dene Abimanyu pantun tumindak anyidra pustaka jamus miyang jimat lima sadra. Koko Prabu, lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yayi? Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dene Janaka. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nok-nok ngestaken dhawuh. Keparung ingkang rayi mbibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap. Menawi sampun paduka dawaken ingkang Raka namung sendika ndherek kembar kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Babar pisan budhana kang padha sibe ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nono ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan. Nono ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yai kadangipun ngakang nekula sedewa pun ngakang kundur ngedaton kawula nono ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ngamarta. Putra ing pringgondanipun Gatutkaca cumadung dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing jangkar bumi Antarda cumadung dawuh. Ana apa, Pak? Bapak ngawe karo anak-anak Jodipati kabeh supaya ngadhep ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai.
Hondorjo, wonten timbalan Romo Kyai Hondoseno. Apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Romo Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba barono dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatotkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datuloyo. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng bar kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo barep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Barep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela. Nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumulin jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Romo Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Romo kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sopo Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora san dadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Taturake ngersaning Kanjeng Wo Darma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah Bagus. Antarja aja kaget, Antasena aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Romo. Kanjeng Romo Kyai. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yai Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandrawati kelentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yai Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono apa ya memper apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni haru maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya iki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana padine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkato karo wong atuhmu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang le. Kacaryan putra lamun kawekasan
Ya kau wisang geni moyo, wisang geni moyo Wisnu Pratinto. Oh, wisang geni moyo Wisnu Pratinto. Oh, Dimas, eneng opo aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener si Wandrawati kok mentala ndawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti. Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu si Wandrawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ra ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trima, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis, Ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwa Ndarawati sing sak tenane sapa sing getun sapa sing kelangan wong mati ora bakal urip meneh ngono Dimas. Terus karmu ambles bumi Kang kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwa Ndarawati aku wedi wis ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab ngono ayo Kang mangkat iya Dimas. Yo jagat maestu karo wayah bener jagat. Lha dal. Kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul ora beda ora kok kekelumpuk aning wong bodho lo ngalungo. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membanata Ndarawati. Monggo makaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe patining para Pandhawa. Abimanyu anak sing didomo-domo dipateni karo Werkudara karo Janaka yen Abimanyu tekan ing pati Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan ora duwe pangarep-arep mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Oh lah dalah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing atase aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas awas kithengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae. Janaka ya mung manut ngono wae, Yai Prabu Darmakusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak De. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane bapak Siwa Kresna Siwa Ndarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Limasada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwa Ndarawati saka sapa? Saka dewa.
nek dewa paring dawuh sasmita iki mesti cetha, dewane mesti ngandhakake ulun Sang Hyang Indra, ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora, Antasena. Nggih. Lah terus ya meng paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Klimasada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kok rasane dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Klimasada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu ora keten. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene, aku janjane iki pengin nuruti karepane ngatiku. Lho, kekarepane ngatimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngapa? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijayakusuma, sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang, aku tak ning Tanjunganom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Dorowati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh, lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke senjata cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Joto Cokro kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cokro ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijayakusuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya iso ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ino, lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek senjata cakra keri Sekar Wijayakusuma keri ning negara Ndorowati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu ratu Ndorowati. Lho, aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndorowati. Iya, arep wak abon, wak kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujute, aku ora trimo. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijayakusuma senjata cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Ndorowati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampean iki pepundhenku Ndorowati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Ana sing aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampean kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mingkutil kaya ngono iki. Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati. Nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndorowati, Kang. Ya Dimas Kestoke dawuh. Terus, Kang, terus.
ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lha kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani yo aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa Sendata Cakra, mula sing tak takokke kanca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbak. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasen aku salah ngapura ya antasen. Kok sampeyan mentolo? Mentolo piye? Kok sampeyan mentolo ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye di Mas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu. Utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku jalo ngapura. Aku rante niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Aku mangkel ana pendhita kok. Tuwek kok pakatine sak isoring dalamaan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning lethek gedhoamu. Aduh. Antasena, Antarja plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo kidul. Dipecut. Apa jarane men grobake mlayu banter ora pedhot awake. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro. Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius Antasena. Piye di Mas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ra isin Antasena. Aja kaya ngono ya Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Kowe sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang, diajar sanggon-gon. Yo, ngisoke dawa. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu adikku sing tak tresnani.
Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, kowe aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Ah, wancar jahatnya. Iki yang turno, lah yo iki. Iki penjahate. Antarja, banteng sak kayang-kayange. Gatotkaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi arep omong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tu ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing memba Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Kelima Sada. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatotkaca, ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidra pusaka. Ora. Ing menapa Kanjeng Eyang tu pindah kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning dalan wayo tak jotosi to. Gatotkaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono kae, Kang. Ora mentolo aku di mah. Ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Pola nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke, ngono nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambegan, hembuskan napas panjang. Waduh. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku yo ngejur-jur, wis ben ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Yen ngono aku yo sagu. Ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep ngejur-jur Begawan Durna telu. Kang. Kang Antarja, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Gatotkaca tak dawuhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo ngestoke dawuh Dimas. Aduh, mati aku. Aduh, Rama penemban. Kula rak sampun ngemutaken panjenengan. Sampun ngantos nyagahi dhateng dawuhipun Sinuhun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun bapa penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula surat turut margi
nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuwun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani aja tomo ngamuk ning Ngastina. Sampun wonten sabtu hari kelenggan. Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina. Minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados batang. Mantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut tumanggihipun paman Plasa Jenar. Bapa Prembahan Durna menika pikantuk karya menapa mboten. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu bapak-bapak kakang Prembahan Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan. Kakang Prembahan Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Prembahan Durna menika sanes pendhita cepete nanging menika pendhita ingkang kalukeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan. Mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Prembahan Durna. Turta panjenengan emut panjenengan prisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Prembahan Durna. Mboten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Prembahan Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun satraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Prembahan Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sebab menapa Bapa Durna mboten kondur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Prembahan Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Prembahan Durna langkung rumiyin suka suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Han, wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hadining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja mung matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane snapa sing mangaturake menika mboten jumbo kan lakon sing wis kelakon. Nggir, kula nuwun sewu ta. Panjenengan menika nyuwun mriksa, monggo kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar. Menapa kula nalik kosowan wonten ngarsa padika selaminipun kula menika suwita, menapa wonten atur kula ingkang dura. Kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Prembahan Durna menawi sak mangke Pandhawa sampun pejah penggalih paduka dipun tentremaken penggalih paduka dipun damel ayem sak mangke nggadhao pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Prembahan Durna ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggir Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nang ngandika ong duharining sun Werkudara ten kapareng kene dereng ngantos pariksa sami mbawacana kasaru pelajari pun Bambang Suwatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Suwatama ora tinimbaran sowan teko kowe ngabiyantara. Wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa?
Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdi tadah wadana dene kula wantun sumalen ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing ngestina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun ngestina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi dadosna ing kaweningan. Ingkang sekawit Kanjeng Rama penemban memba nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka Jamesli masadripun cidra dening Abimanyu. Malah samangke Werkudara sampun bidal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama kilan Prayitna. Kanjeng Rama anggenipun sesingra nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun piloro turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca. Kula sumanggahaken paduka kepareng ngaluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Purna. Nek ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Batange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak kerembik. Ora ana nyatane patih model apa sampeyan? Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan bapa pekabegawan Durna menika kula sampun boten matuk, kula sampun boten rujuk. Miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Ngastina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadean kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek ana kedadean kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa tekaning patine jebule Pandhawa isih urip. Malah sih dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean mangurusi perkara sampean. Pripun paman? Kedadosanipun kok kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten? Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten wis ta, aja kuwatir. Aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik ploso jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kan. Iki tantanan jogete Patih Sengkuni nek ora gawe iso ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Lha ngestaken dawuh. Dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal saka 5. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasampunipun kula menika suwita wonten ing saka 5 tumuntun Begawan Durna paring dawuh kalian kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu-ngelmu saking saka 5. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing saka 5. Saka 5 ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangkir miye. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalindranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wah,
ada. Patih kondang mbubrake wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penembahan Durna sak mangke Penembahan Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah niku? Menika guru kula kok ajeng mboten wonten niku kersanipun pripun? Kakang Penembahan Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangkene piye? Kok Bapa Penembahan Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapa Durna sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penembahan Durna nggih sagah. Lho, mangripun. Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arjo kang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapa Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dal. Waduh, nah ingaten getun kula. Getun kula suwita wonten saka lima. Ingatase pendhita kondang monyor-monyor jagat niku antuk berbeken ngumandangipun Bapa Begawan Durna. Ingatase pendhita, ingatase resi, ingatase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sak menika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ning margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gela dadi siswane. Ingatase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ning atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron saka lima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumuna wae. Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten napa kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nuthuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo, matira kowe Eyang Durna. Ayo, kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Magribin. Sing ngendi kok ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Magribin. Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula mbelani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katutke. Ndi Antasena Antarja. Kula jangkae legane ati. Wah. Aja tak celuk lekmu Prasa Jenar nek ora iso gawe geger. Wah, aman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu klasa, gelar klasa ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ono tontonan, ae saya mangkat. Butuhe karo-karo kuwi entuk tontonan Antar Jantasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kulo esto ayo menyang aku gawakno cangkir ya cangkir sing aja nganti adem nggih ngestaken dawuh tak delok wong perang. Aku nampa praduling pati Sengkuni kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna ajaran pulo saranen Bapa Durna aku ora apa-apa ning aja nyenggol siswane aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku ayo kandhakno Wirambana Dewa ngono.
Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoo ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ana ngerti kentang ki mule lakon ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe ora usah dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon terus saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepete? Hmm? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu. Aja tundang Prabu Wirambana Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kowe areng ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora san dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambana Dewa. Ayo. Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat laku ning wong gerang. Rungu Kiai. Mugi kepareng saronteng penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menapa badhe katindakaken Rama Kiai menika kelentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adhimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada wajib kudu tak patrapi Widana Rama Kiai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna mibrili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wuh Durnawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatot li. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku, Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Takon matur dhewe karo bapak Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu. Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Wah, setan. Wani karo wong gerang ya, Men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sare iso ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus opo piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lingguh, ora lingguh. Ayo ngadeg mana? Kamu ngadeg, angin ngadeg, dicul-cul. Jahitan. Kang, Eyang Durna gore ini, Kang. Antarjo, kowe mbok ora sia-sia banget karo aku, Antarjo. Madhep rono, Mbak. Wah, Durna bapakku. Oi, kok mimisen? Ditanya nggon nirung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Ngaku, Mbah. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dolo nek Eyang Durna salah. Arku Dara.
ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo, ngopo? Wedi aku. Dimas aja kurang ngejar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aneman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malah. Werkudara, aku pancen mbebono Tandrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Andra. Bareng tenanan kok. Wah, isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Antasena aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, Werkudara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ora perlak pecah sirahe. Kang, bondo gendong. Nek nganti Abimanyu tekan ing pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Mati aku. Kanjeng Paren rawuh ana ing Kanjeng Anomaku ngaturake bektiku katur ya Kanjeng Paren. Ibune ku lho piye? Ndak tampa gawe gedene atiku. Atau Pak Pangeran kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandhi ndak tampa. Ora nyono lamun sira ibune ku lho teko mapan ana ing Kanjeng Anom. Gedene ngrasa kangen. Ingkang drebolo jroning ati wekasan aku ora kuwawa ngampah. Trimo ninggal kasatyan Madukara tumuli papan ana ing Tanjung Anem ingkang sak perlu nyumurupi lawan kahanane Atmajamu Angka Wijaya. Bucai menyang endi? Aku kepengin ketemu karo Angka Wijaya ya Abimanyu. Kanjeng Paren, sampeyan kuwi kepiye? Teko rawuh ana ing Tanjung Anom mongko anakmu lanang mabuka ana ing pepungkuranmu teko ora mas padhake kelawan lungguh anak majamu si Abimanyu Kanjeng Paren. Bang Wangaruna katine trane nganggo rapo kanigara saged tergene donganing kung lir wuwu sing pine panca bebetoking ayam wana Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus. Apa to sababe dinipun Rama teka ning Tanjung Anom? Rawuh ana ing kasatriyan Plongkowati, bot-boti abot ngemban dawuh wong atuwamu ing Amarta, Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu Puntadewa. Ing wigati bakal maringi bungah lawan Atmajaku Abimanyu. Kelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dene Kanjeng Wa ing Amarta paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Bab perkara kuwi kowe ora usah dadak ngerti nanging moro gage sawangen. Bebungah ingkang wis diparingake dening wakmu ing Amarta wis tak gegem iki nggih. Moro gage tampan ana. Kanjeng Rama monggo kula aturi maringaken kula nedhi anampi peparingipun Kanjeng Wa Puntadewa nya tampan ana menungsa iblis lanat. Kok diantem sak banter bantere Semaredan
aku didupak kecemplung gejlik. Ora ono gejlik kok. Aduh, sapi teng itu. Ayo wis pas nek kowe cemplung sapi teng. Wong bentukmu kaya cuwilan ndasmu. Cuwilan cengelmu kuwi ra. Kang Semar Abi manyu piye patobat obat pangeranmu jan nek menapa pangeran. Petro ayo parani. Lepat kula menapa? Menapa kula nggadahi kalepatan kula dipun jempalani dening paduka Kanjeng Rama? Upami kula nggadahi kalepatan sampun malih to kula dipun jempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak luput mumbok kendhit mbok impit menungso ratatanan. Abimanyu, kowe tak gedheke. Wiwit kuncuk nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Bareng gerang kowe ngorek-orek raine wong tuwa iblis lanat iki. Paman, menawi paduka badhe mejahi rayi kula pun Abimanyu. Monggo kula aturi mejahi ingkang putra pun Gatotkaca. Menawi Abimanyu alit sakit ageng dumugining pejah kula mboten badhe kantun bela karo wong luput sapa sing pepalangi Janaka ora bakal iso ngendhake kamurkaning Janaka. Abimanyu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Abimanyu wis nyiprati rah leto mbebecer asmaning wong tuwa ora ana gunane urip ning alam padang. Paman kula aturi emut eling-eling piye. Kandhi banget Ndara sampean kepak. Den boyo eling to. Boyo eling. Ampun kaya ngoten. Abimanyu nendi Petro? Nek kula bloko pancen sampean mesti ngoyak. Oh ya meniku watake nek wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iyo Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa. Aku ora trimo. Ya eling. Isare ora. Kula niku landani ape-ape lho. Kula niku ponokawan, kula niku batur. Sampeyan kula tutke sprono sprene, sikil digo sirah-sirah digo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sak penake kaya ngono nek sampeyan aja pateni Ndara Abimanyu, kula sing ora trimo. Ayo. Ajeng apa sampeyan? Kira-kira wani kali kula tak tandangi tenan regane atiku. Wis kono terus kowe. Iya, Tru. Gagal. Ngopo e, Gong? Pencak sik men gila. Oh. Maksude piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kuwi sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak dujuk-ujuk dipatrapi paukuman. Anak panjen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mengar dipateni anggape piye? Hah? Kowe iso kandhani ora jan?
pancen daramu kae mbuh Petruk nolo gareng Bagong ditinggal lunga wae mbuh dadine ngono lha yo derekke daramu Sembadra kae. Ndrawu sesuk neh nek ming nyacah ki aja ndisiki kanca-kancane. Inggih. Aku ngerti nek kowe kuwi cepet lan iso cetha ning ra ya nganggo aturan. Inggih. Sesa-sesa. Inggih, kasihan mekaten. Akeng para kawula widoro payung kene nggonku mangrek marang pertapan nok-nok. Saya akeh, saya akeh. Mula reksanen para santri aja nganti ana ingkang padha gelo merga ora sak iso sak pejagong lawan Begawan Widoro Dewa. Pate Widoro Yaksa. Inggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono, mengko ingkang luwih wigati nggonku mapan minangka dadi pendhita iki sayekti mung dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mekaten mremban iya. Lajeng sinten ingkang badhe anampi kanugrahan mengko sira cantrik Widoro Yaksa bakal prisa dhewe cantrik. Kang Kyar Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menika wonten wujuding pawestri panjenengan sinten Gusti Ayu penemban sampeyan sapa nami kula Widoro Dewa menika cantrik kula Widoro Yaksa menika pertapan Widoro Payung. Aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane. Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petruk sing mburi dhewe, Bambang. Ih, kowe. Truk mbok nek nglucu ki ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyu kok nutuki sirah. Wonten menapa Dewi Wara Sembadra penemban aku nyuwun palilah aku tak mapan ana ing pertapan kene sawetara wektu tampanan pasuwitanku waduh nyuwun pangapunten menawi dinten menika mboten saged sebab apa penemban kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing Kayuwangan. Mergi Kayuwangan sak mangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing Kayuwangan badhe kacemplungaken kawah candra dimuka. Krana titah kala wau dawah saking jagat minggah wonten ing Kayangan dawah wonten ing Kayuwangan wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Sopo wong sing tiba ning kayangan tumuli diluputake dening dewa wonten kalih sopo penemban setunggal pawestri ing setunggal kakung ingkang pawestri nami Wara Srikandi ingkang kakung nami Raden Gatotkaca jelek dadi buta sang Wara Sembadra. Ah. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja. Dewa rambalekke dulurku siji anakku lanang sungsang bawana balik kayangan.
Ayu iki nek nesu mah medeni ya, Gong. Heeh. Nekat e Cah Ayu iki nek nesu. Ora mung dadi buta sok marani nang omah bareng. Polane aku wedi tenan ae. Ha iya. Mau nekat nyemlangi asli. Apa yang pindah aku? Heeh. Kono kawan ora do cerewet ndak ora rampung critane. Uto Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta Dewa Kakang Rada wonten yaksa minggah kae nggih dipun timbali di sapa kita Badra yaksa Badra yaksa ya wigatine aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candra Dimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplung aku ning kawah mau cetha yen to luput, lupute nggon endi? Tiba ning kayuwangan gawe rusak pepasren ning kayuwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan amung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa klakon tak gawe sungsang bawana bali kayuwangan Suralaya. Dalah perkencang wae. Mapang-mapang ngali coce sama sing gawe. Wonten menapa Kakang? Teko Kakang bengok-bengok kados mekaten. Jebul bener ngen aturipun yaksa menika di. Menawi jengati kok di Prawis Batara Guru menika badhe nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten kawah Candra Dimuka menika mangke lepat. Menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadewatan matrapi pidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika menawi ngantos kayangan dipun amuk dening Badra Yaksa menika menika mboten sae kedadosanipun. Kula mboten ajrih kaliyan yaksa menika ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi mangkala dipun priksani kanthi permana jati di jagat diwangsul. Badra Yaksa ana dawuh apa? Ya. Ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning kalah Candra Dimuka nanging racuta. Racuta Badra Yaksa ora pantes. Ing atase sira iku mesti kaning wanita teka wujud yaksa kaya mengkono. Wenteh sejatine wujud. Sri Kandi, kula nempare kadhaw Gatotkaca wonten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakar tining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sembadra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Sri Kandi lan Gatotkaca. Aja nganti kita adoh-adoh kelawan Widara Dewa ing Widara Payung. Sayekti Widara Dewa dadi lantaran tumedhaing kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati kaya bocah cilik. Thank you.
Wirata Putri ingkang lantip panggraitanipun Dewi Wara Sembadra. Turta kasilungan kawisaksanan ingkang linuwih dhateng sak pepadanipun. Penemban parengna suwita. Aku karo anakku Abimanyu tak mapan ana ing kene. Kula inggih badhe suwita. Yen perlu aku wengkunen garwa ora apa-apa. Kula dipun tampi pasuwitan kula mboten menapa-menapa. Piye, Candre? Wah, sae. Sae-sae dengkulmu mlocot. Pendhita kuwi ora klepetan marang nafsu. Donya inggih ning nek nyawang kaya ngono wae ya. Aja edan. Gusti Ayu monggo kula trilenggah wonten ing mriki kekalihipun ngaturake panuwun menembah. Sembadra ora tepung Sri Kandi ora kenal Sri Kandi ora kenal kula napa dos pundi omah lara sikilku ngopo ora kenang keprak e jempolku mak kletuk ngono. Ya wis mulai rasa metu-metu iki arep esuk kok. Weh. Justru esuk ngene iki temanjak. Caitan ora. Aku ora butuh ayak. Oh ya wis ya wis. Lah kok dadi kowe malah jejer karo pendhita tuwa kaya ngono. Tuwa enek gemati luwung milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Tua ini gemati lu ngomong sing tua mah ini sing ngomong gegering hati bapak kok wani nyempal ini karo anak edi weh sampe anak edi yang gua wabrak apa nih bujok yang lu bagus nih gerus ampun kados mekaten yobin pokoknya aku main terima untuk wong tua wae ning gemati cangkeme sapa kula. Udu suaramu ora kaya wiyaga. Oh ya wis. Ngerti ya? Gelem bali karo aku apa ora? Ora. Sri Kandi bali karo aku. Ora bali. Ora teklek kecemplung kan. Gal. Ma. Rene. Ora sudi. Begawan sapa jenengamu? Widara Dewa Raden ngrebut bojone Janaka. Sedumuk bathuk Senyari Bumi gaglak limpamu. Mung sak gelagah gedene panah parandene tumanduk ing dodo sirna margalayu sang widara yaksa babar satra ing garap Burjiraden Aryo Setyaki. Wah! Setyaki kula wonten paring adaw sing dadi buta mau sapa? Iye kula Kakang Mas. Kok dadi buta ndherekaken Koko Prabu? Yen ngono sing dadi pendhita panjenengane ngertos piyambak. Aduh Koko Prabu. Setyaki wonten dawuh. Sesuk raine ditambani. Nggih ngestaken dawuh Kakang. Thank you.
Prabu. Koko Prabu. Lho kok panjenengan raden nyebat kula Koko Prabu? Koko Prabu sampun ngantos elak. Paduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang lahi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Wajah jebol Kresna ta. Hus. Karo ratu kok Kresna Kresna. Wah, jigeri. Lagi nang sapa e? Ah, jebol. Sesuk senjaki ditambani rene. Iya, iya, iya. Wo, sing kene resik madhep rene. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bit. Nek ora ditambani mesakake. Wis, jan aku sik suwe-suwe moh sesukan do anarkis anarkis. Arjuna wonten paring adab. Koko Prabu paring dawuh ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada Abimanyu. Sing kandha sapa? Wong aku dadi pendhita, ditutke Setyaki kok. Lah ingkang dados Kresna. Lah mbok aku dhewe ora ngerti. Sapa sing dadi Kresna ing Ndarawati? Paman, balik, aku sing sowan balik. Antasena, ngapa iki yang bapa pembantu no yang musuh kalimo ngapa? Ada Setyaki. Mudar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa Bagong nggo gebuk cengle mendhita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka ngun maring adawu. Iku sing mimpi Ratu Ndarawati sing ngandhakke Abimanyu nyolong pusaka Jamus Lima Sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep apa kowe? Nang ngopo-ngopo kok mung dipandenge kok nangis lho. Ngeceh kowe, mataku gedhe ngeceh kowe. Ora Bagong. Ora. Kowe kok nggawa strapless ki arep kowe ngopo? Iki kita nggo turu. Aku turu kene ora nggo strapless kene ora iso turu. Eh, dora nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena, Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Oh, Prabu kula lho ajare. Wis, Setyaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mah? Disalep. Iya, iya, iya. Senopati kok burasen kaya ngono. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten, mboten. Antar si aku bali ya. Ih, yang atos-atos. Aduh. Mengono nyangoni. Antar si aku bali ya. Yo, Mbak, hati-hati. Wis padha bali ya, kanane wis padhang antar Jantosina. Yo, yo Pakdi, ih ngestaken dawuh. Bagong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenangan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya wae. Adoh lho. Werkudara iki saiki nang Secang. Mosok kene Secang kon mlayu
melayu orang gelem tak pecah sramo. Nggih, ngestaken dawuh.